Ya milih nek napa. Ya ya ye, ye ya ye ya ya ye. Yo yo yo. Awas.
Nggih, sembah nuwun Mbak Tatin. Yeay. Mas Gareng, Mbak Wati. Nggih. Panjenenganipun benjang tasih sambung malih. Loh, niki sampun? Nggih, sampun. Alhamdulillah. Iki nggo unggale nggo sesuk sore. Monggo sesuk sore. Nggih. Nah, saiki panjenengan ngasuse ngimpun kekuatan, sesuk sore kudu lucu lho. Lah ngopo? Lah, Iki dituntut seperti itu. sesuk sore sing lucune sing kepiye? Ayo Masyarakat sakarepe. senenge sing kepiye? Gareng salto Munggah teratak apa Munggah piye? teratak. Nek biasane sing wis ngono kuwi terus mlakune munggah saka kono aja-aja. pokoke anjlok rono. Aku wis tau lho Pak, arepe munggah panggung di hae ngono ya. Terus Terus aku mas apa ta? Langsung digruyuk. Nggih, Iya. lanjut. Nggih, tak Makin. neruske lakon. Dalu. Nah, nggih, siap. Iki nganu ngono kowe kudu ngetulke ndara Abimanyu terus. Ah iya. Mergo panjenengan iki para kusuma Pandhawa wis do sadar. Jebul mau rikalane Sinuwun Ndarawati sing nglembut pusaka mau iso kadenangan dening Ndara Antasena. Kae tulbusing musuh tenan. Nah, ya ta. Tujune ya terus ya iya. Nah, mula aku kowe bersyukur iso diwakis saka Pancabaya, iso diwakis saka Bebaya. Sinuwun Mandura ya sadar, Ndara Setyaki sadar ora sida ngantemi kowe. Nek kowe sida ngantemi karo Ndara Setyaki ora urung biru erem gundulmu. Ha iya, Truk. Ya saiki para kusuma Brata Pandhawa bakal padha rawuh nyang Klambi Sireng. Putra-putra kabeh didhawuhi njaga tapel wates Klambi Sireng aja nganti klebon dom sumuruping tirta. Oh ngono.